duwe kae. Iki lho. Pak Man kok kae Pak Man iki. Pak Man. Bapak Pariman. Pariman, sesarengan Amanda campur sari dangdut Indonesia. Iki mau langgam ya? Langgam. Langgam Mas. Anjir. Aku ana Cak Sardimu guys seneng. Mari ngene Pak Lurah tunggahne Mas. Pak Lurah ket mau mek mantuk-mantuk tok. Mari aku biasanya Pak Lurah biasanya. Ngono ya. Heeh. Kanggo durku lanang ning kene Mas. Sinten menika? Cak Misdi. Cak Misdi. Sing pundi piantune nika, iya. Ah, nggih. Cak Misdi. Ugi wonten Bapak Gamblu. Wonten nggih Pak Gamblu. Nggih, juragan. Oh, juragan campur sari. Ya. Mari ngene Pak Gamblu, mari ngene ya. Juragan sembarang. Kabeh dicuragani soalnya. Pak Gamblu guyu. Iso kendangnya bener Pak Gamblu. Katur sobat hadirin tamu undangan kang Prabu Sumong Tumendahar pasugatan ingkang Samu Sumadyo wonten ing panjenengan sambil bersani hiburan segar campur sari Amanda. Kene tak antu-antu tekane nora esok nora sore mong kelingan sak solah bawane nadyan mong krungu suarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara madu kalah manis manise among seliramu. Cak Sardi dalem iki mandek neng pos Tasik Grimis ngombe-ngombe sik mimi. Ngombe kopi dhisik ya. Iya. Kopi ini mari ngene. Mari ngene ngombe. Heeh. Iba bunga jroning ati wong bagus antuk nugrahane Gusti nadyan mung jroning impenku bisa nyanding seliramu satu katur hadirin tamu undangan ingkang katemen rawuh Sumong Tumendahar pasugatan ingkang Samu Sumadyo kanthi soto mardu mardhar penggalih sinambi mirsani hiburan segar campur sari Amanda. Ketemu seliramu gawe kangene hatiku
Lapiyo rahayu Lapiye kena-kenae yo kene tak antu-antu tekane nora esok nora sore mong kelingan sak solah bawane nadyan mong krungu suarane apa maneh yen nyawa eseme bebasan segara matu manise among siramu Mas Dani Pripun ya? ngepos yang kedua. Ngepos yang kedua iki enek dulur lanang Mas Didik sing duwe ngedangan sareng. Engko diceluk ya. Cek ning isi iki Mas ya. Ngisi apa ya? Yo isi lagu. Iba bunga jroning ati wong bagus. Antuk nugrahane Gusti. Nadyan mung jroning impenku bisa nyanding seliramu satu sampai durung salaman Mas ya. Cek gak salah paham ya. Salaman ki penting. Siji ae lek loro bosen. Ya ora apa-apa lho, Cak. Soalnya kampung Waraki kampungku juga bosen wong ngene macam-macam. Ora. Ki lho, Ibu Biyoto ki. Kon nyanyi umpama jan. Umpama TikTok kuwi lho. Kon nyanyi lagu umpama. Lah iki mang wong umpama sliramu sak. Lah kuwi umpama. Iki musisine iso iki ya. Iso. Mboten nih. Umpama kuwi Iki sik durung dadi iki ledeke iki. Dadi ning durung kabeh. Durung kabeh ya. Separo. Jadi gak apa-apa diunggahne sik gawe ngisi kekosongan iki cek nek ketok rega. Ya mung gawe iki bareng kok. Umpunge bareng. Bareng sampean mlebu bareng metu bareng. Oh ngono ya. Iya lek mlebune bareng metune bareng. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Berarti singkur-singkuran. iya lingsem yen mutan lelampahan kang sauri Mas Kamlo muga Mas ya tresna tulus nadyaning kubuk asmara Mas Gamblo moro balik urung mari kangene ya. Pak Gamblo ya. Iya ditengeri karo Mas Repan, Pak Gamblo ngono. Iya, Cak. Iya, Cak. Mas Repan pinter ya. Yen liwat aku kelingan
Gubuk kae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen nate nggonku andum tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara kuku kae nyimpen wadi nganti besok nora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti bagas rina ngepos mana Mas Dani ya? Saiki mam sik, mam roti, apa mam beci. Oh ngono ya. Catetan sakjroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara Pak No digoyang mana ya Amanda campur sari aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen nate nggonku andom tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok nora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti bagas rina catetan sakjroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara iya terima kasih matur nuwun dua lagu Mas berturut-turut dari gilir gumanti monggo aku berumang jajan sama jajan dhisik oh iya jenengan ngeteh rumiyin monggo jak sekejaken
Bapak dan Ibu para sedaya sampun kapiyarsa kalih lakon serengan menika panyandra ugi MC Kondang Jawa Timur katang sepuh kawula Cak Sardiman nggih saking Tlatah Gedung Rampal Sido dadi gedangan nggih. Pangajab kanthi tetemangan kula wau minangka jampi saya saha saged dados pangjaripun manah dumateng para undangan sedaya. Pripun Mas Didi? Sareng nyonya Didi nderek nyanyi ya. Wong loro biasane. Wong loro, mandro ah. Duet. Wo wingi Iya lek wong loro duet. nyanyi tali kotak. Ugi katur ngunjuk dumateng para kadang sepuh bini sepuh ingkang sampun tempat dahar. Monggo dipun rabi atur pambagya saking kampung wigati Bapak Pariman telah Ibu Arnaning sekeluarga anggenipun paring hormat dumateng rawuh panjenengan sedaya. Ugi boten ngirangi raos binging raos hormat dumateng para kadang kakung sono putri sae saking Bantur, saking Gedangan, ugi saking Sumawe, boten kata lumpen saking Sungakul, Pagak, Wonokerto, Sumberjo, Celumprit, Segaran, sedaya kemawon monggo pinarak. Ugi kasuwun sumangga dipun ambali malih dipun rahapi minangka atur pambagya dedaran nyuman kang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan kanthi suka renaning penggalih monggo dipun lajengaken malih.
Musiknya apik yo. Apik. Soalnya artisnya ya Tapi apik. mau ono sing ganjel nggih pendengaranku, Mas. Apa? Cuman pas ngene mau lho. Tek ngono lho apa Ya terus buri-buri ana unine jane kowe gak krungu. Kaya enek sesuatu sing bentikan Lah, ngono lho. mari tek. Iya. Pekok. Iya ta. Kaya enek sing bentikan apa ngono ku lho Mas. Lah Sampeyan- iya. Ya cak esuk lek sampean nek ngono ku lek krungu apa ngono. Tenan ah, Iya, balik ah. Iya, njajali sampeyan ae. Oh ngono, balik Mas. Jare masih bentikan. Titik iki lho, aku mau kaya krungu apa ngono lho. Opone sing Gak bentikan? ngerti. Nyacake titik ya, titik. Yo. Yo, dah. Apa sih? Apa? Wes. Samarku. Lek kuwi ginane tanganmu. Iki mang real lho, real nyata iki mang. Apa? Samarku lek bedet. Tibake. Opone sing bentet? Yo gak ero sing bentikan iku mangko ancen. Iku tek repan sing mari ditabok Mas Aris mau bentet. Repan kan meneng ae. Aku gak duwe. Iya ta. Mbok sumpah udan-udan ini Amin. ngono. Ngono ku lho. Wong iki sepelan Yo gak kok. boleh to. Ya, oke. Yo gak pareng Kan to. dek kae wis dibuang dek kae. Biasanya nek repan udan-udan ra gak duwe. Aja gendo singkara. Ora. Nggih niki dipun aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng jam piro Mas? Alah sik jam 4 durung ono. Setengah papat. Ya wis berarti sugeng siang setengah santen. Lah wis karepmu nis, karepmu kono. Kleru neh balik aku. Ora. Ing dalemipun Bapak Bapak Pariman. Bapak Pariman ingkang pundi piyantunipun Bapak Pariman nggih? Mas, piye to Dek wasul ki? Lah iki Anjen nangis omahe ning kene kok wangsul piye to, Bang? Ibu Pariman ingkang pundi? Salone kene. Ya ning ngajeng kono lho. Kok ora Lah kowe ketok? lapang golek ning kono, mosok sing Mas- duwe gawe nunggu sogong. Ya ora kan teko kene ketok to Mas lho, ya to. Ah, iya, Teko kono Teh. ketok. Ae nggih, Kak Ugi sugeng midhangetaken kagem para tamu undangan ingkang kateben kemawon rawuh Bapak Ibu. Monggo pinarak kanthi mardu made kalih panjenengan. Lah. Monggo dipun rahapi pasugatan ingkang sampun samadya. Leres. Nggih. Mekaten Mbak Mbok Ani. pilih wonten permintaan tembang lagu utawi badhe nembang piyambak angsal nggih Mas Dani. Mbok pilih Bapak Lurah sampun gadah unek-unek badhe nyuwanten menapa duet Mbok napa pilih pripun. wonten unek-unek ngantemi ngeten niki monggo. Wis sampean biasane nek diantemi wong akeh to Mas. Ora, aku sing ngantem iki aku kok. Praupane sampean kan nek gak iso mlompok sih. Kowe ora usah ngomong sing akeh-akeh. Kowe kalahmu mung siji, Mbak Anis. Gini ya Mbak Anis. Iya ya. Iku lho Pak Esing iku guyu wae, mbok yo Iya. kok nanggap dhewe. Ya ora to. Jenenge ngregengaken suasana iki ya enek artis ya enek sing menikmati. Lah iya. Enek sing kaya-kaya ngene kan lucu to ki lucu. Ya enek sing guyu. Ya ngono ya. Kancane ngene kan lucu-lucune arek ngene ya Pak. Kok iso aku mau arek-arek Ya ngene iki to. lucu-lucune arek ya Pak nggih. Lah wong bapake lho iya jare ngono lho. Jenengan kok iya tok iku. Wis balas sak tingkah polahe wis jarno ngono iku mangko. Lho rumah saku, masa aku sakmene arek. Iya ta. Ah nggih, niki disekani setunggal tembang rumiyin. Iki keyboard meneng tapi keparat lho, iki lho. Mohon tolong. Iki maune yo ora ngene iki kena apa? Kesabapan nandinge yo. Iki kan ngerti. Dadi pawaan kaya kowe iki kabeh memaklumi ya cari sik lucu-lucune arek iki dadi kan kabeh iki sadar ngono. Tinggal dene. Wis aja nyekel mik kowe. Nyekelo Nyekel. Nyekel oleh mineral kuwi lho ngoran. Hah? Iki wis. Oh iya, gak apa-apa. Setengah tembang sama Ika terspesial kagem Sahibul aja. Iki kagem para tamu undangan ingkang kateben kemawon rawuh nggih.
titik ngono kuwi mang berarti jatahmu rokok apa urung metu? Oh, durung nyapo-nyapo dikai jatah rokok. Lho iya kok ya sing semangat ngono lho kersane meriah kok. Balik. Ora usah balik iki ketawal aku sing nyonyor. Jarene kongkon semangat. Kan gampang to Pan ya. Sing kedua ya Mas. Ya, sing kedua semangat ya. Sing kedua semangat Oke. ya. Ora nak bener wong. Nah, jane wong tuwek. Jarene lah. Ngene iki cara negara rene hukum wis tak putas kok kowe. Musuh arek sik ngene iki sik apa jenenge kemaruk. Kudu tak dalena ngisor jalan. Saking rawuh kemawon kagem para tamu undangan monggo dipun rahapi pasekatan ingkang sampun samapti Bapak Ibu. Monggo pinarak kanthi madhumadi kalih panjenengan. Iki pesangonku mawar kene kang kudu sumandhe Lah bener iki piye to? Kowe mau jarene kongkon semangat. Maksudnya iki ngono tapi sing semangat. Oh, engko sing pinten lumayan dadi tapi sing semangat ngono ya, Mas ya. Ngono lho dadine iki. Ngono kuwi iki sing tambahi tapi sing semangat ngono ya. Lambene kudu ngono. Karo sing nyoro-nyoro lambene. Mun tuwa lho, aja ora mbek iki sampean. Sama aja ora mbek iki. Lah aku karo sapa? Ora kono, anding wedhus kono lho. ono nyamuke. Eleh gek mau pangan kok biasane. Ate mau ijor eneh to. Lek enek nyamuk sing Sing nyamuk ora. Kuping mau apa niku? Kok yo tek sapa? Iya to, iya to. Yo kan, tak pisah wong loro iki matuke. Padha lemune. Ya untung kan. Sing ngarani lemu ya sapa lho. Untung sesi to ora melok. Jatuh oleh napa, Pak?
Mas Oweji. Alah. Gimana toh? Aku sing minta, boleh? Kok tak tambahnya sampel. Ya wis. Wayar kok. Oh iya, bagus. Kemalang panganan penyanyi jenan. Tajakke nok. Ya. Iki pesangongku mawar kuning kang kudu sumandi Oh, semangat. Ayu Sita Amanda Music. Cek. Penak ya Mas? Penak, Heeh. kurang penak ditumpakne becak. Duh, ndek kene dijening kuwi. Iya ya dijene anyar. Jan. DJ sing nulup-nulup kuwi to. Sing nretek kuwi to. Heeh. Iya. Lek sing arek diskuan ki arek makan jeneng kan ntrotok. Ntrotok. Lah iki arek campur sari jenenge nretek. Nretek. Dijene kan anyar to Mas, dadi Iya, kudu yo, metu. yo kudune dianyari to. Ono, ya engko bengi yo. Iya. Enek sing spesial engko bengi Mas. Engko bengi enek DJ rondo serep. Kok jog rondo iki lho. Lah wong lagu kok. Sampeyan ki ning wis ora duda iki ora usah ngomongne rondo. Alah. Pengen dudane apa piye? Ora. Lah iya. Wis tau. Wis tau. Ping pira Mas? Pisan. Pindho. Kowe kok roh? Ero, sing Oh, rambutnya abang kae pra ya wis katut no. Ora. Kowe ora tau cethuk kowe. Kowe mung dunia maya. Dunia maya. Roe Pak Lurah iki aku mung duda pisan Pak ya. Terus rabi ya wis bedho Pak Lurah ya wis. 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 Niku semerpe Pak Lurah lho Mas. Iya ya. Lek Padahal kula Pak Lurah karo mboten nggon aku kuwi perkados. wadah apa mendina petuk ngono ya. Lah iya. Iki tunggal dari dunia maya. Cuma terus nuwun Kang Mas Dani. Nggih, monggo. Katuraken wilujeng santen kagem Bapak Ibu undangan dugi kagem Bapak ingkang muwigati Bapak sinten Kang Mas? Bapak lah ngono kok ya ora roh. Triyuraro. Bapak Pariman, Bapak Bapak Ibu Pariman. Harnaning. Dalah Ibu Harnaning. Nggih, piyantunipun ingkang pundi Kang Mas? Lah kowe tunggale anis golek-golek wong ngene ngajeng ae lho. Lah iki yen tugase MC iki lek penyanyi urung nyanyi iki aja lungguh, nyapa, nyeluk. Lah wong lungguh bokong-bokongku dhewe kok kowe kok sirik. Bokonge repan banget. Kulino artis ki misale ora takon sing digawe sapa, jenenge mantene sapa, bahan liyane lho. Lah sing ngundang bapake kok gak ditakokno ku ya apa? Yang ngono kuwi to. Lah kowe mau salaman durung karo sing digawe to. Dereng kok Mas. Oh, kok wis mam. Kula wis lah disuguhi aman-eman to kok ora Iya, dimakan. kowe disuguh to kowe. Tuh. Disuguhi maem maksudnya iki lho Tak aku. pikir kowe disumet. Lho ya kok apa? Menika Bapak Pariman sing wonten ngajeng menika sareng Ibu. Oh, injih, sugeng santen dalah Ibu kalian Bapak. Tasik sibuk Kang Mas. Nggih, mantene sik neng manten wedok kono. Oh, kene Ning kene manten iki lanang to? ngundang mantu mengko. Oh, undang mantu. Wis tanggapono ki bothok ya aku tak lungguhne. Iya. Lah iso. Ki nyanyi ya. Ya masih kene lagi lucu-lucune arek lho, Sri mbok di rumah sing apik. Lho iki wis tak rumat lho Mas, tak pupuk. Aja mbok siak-siakne ngene. Ora. Ora enek golek ngene iki angel. Ora enek Mas sing cilik ireng ora. Aja muni cilik to. Lah piye to? Oh, kadang kowe kok gede to Mas ngono kok. Wongi maksude iki lho. Aku ijol kuwi jajal.
Amanda. Ya wis kae. Jane iki jare Cak Rohman ki mik wedok ki ya kuwi. Lah ya sapa sing njaluk mik lanang lek ra anis ya enek-enek. Iya. Wis didewek-dewekne karo Abah Rohman iki dan mik wedok sing grundul lah. Sing gundul ora nek dawane. Lah wis disetel ngono mau jane iki. Ayo nrotoke ditokne nrotoke. Wong iki njak dijamoni ya. Nggih semoga Pak dipun pinangkani kok pinangkani piye to? Dipun rapi pas diketang sampun sumadya serangan amirsani Amanda campur sari dangdut. Nang apa wong telu iki? Nggih campur sari dangdut nretek. Nretek. Mas aja nretek-nretek to, musin-musin. Nrotok, ya wis nrotok. Nritik. Iki padha dene lho, Pan. Jika ada STR Audio F2 Duta Video Syuting. ngono aja Nah ya ngono lho Ben. aja ngono ngono ya ngono ning aja ngono Iya. ya saiki Mbak Sri aku wis melok gayeng Nah, lah piye to dhisik Mas? kae nek story dukno titik ya Mas saiki gak Aja ngono ki mengingatkan kesedihan saya. lah iyalah Ayo, saanane lagu didukne kabeh. Aku sampe sungkan karo tukang melodi, lah iya Mas. iku Lek keyboarden aku ra sungkan ra iya ya apa. lah tukang melodi didukne lah nggo gitar to Lah iya, kangelan. oh ngono ta Adane ora oh kok ala gitare, ngono Mas. adane apa ngomong lho Pan Wis tak sepelno. Sugeng santen kagem Pak Kuncoko kalian Ibu Mindul. ono Bu Mindul to Enek no? Ibu Mindul dudu Mbak Mindul lho ya Ibu Bukan. Mindul Ibu Mindul, Mbak Mindul kan teke Pak Noh. Kae oh ya to. Pak No Heeh, nek iki teke Pak Kun. Terus ya, Teh sama Pak sama Pak Kun. Man Pak Tuk ya Man Mesti lali. Ayo sak pira ya?
spotnya Mas yo di wedhus-wedhus nih. Sampeyan nguasai aku kayak wedhus to Mas. Enggak. Sampeyan ngerti ki Mas spotnya apa Pak? Anu, iku mang apa iku? The sound the ship. Ya, sound The the ship. sound the meh. Iya. Semacam Gak, ayune iku koyo ngene. saking senenge Mas Repan. Ngono. Sone awan iki luar biasa. Luar Sing biasa jenenge sekali. sound the ship. Nah, dituangkan dengan menyepot jenengan Mbak Dewanda. Oh ngono, asline ngono ya. Iya, niate Mas Repan ki ngono ya. Iya, Sone Mas. kan ship, jenenge Iya. sound the ship. Ngono. Iya. Alah, wis wis. Nggih Om Dani niki ngaturaken sugeng sonten kagem Bapak Ibu tamu undangan sedaya. Sawan wonten dalemipun Bapak. Bapak Pariman. Bapak Pariman. Kala Ibu Harnani. Nggih niki hajatipun temanten nggih. Nggih ngunduh manten. Ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Ngunduh mantu nggih. Ngundang mantu, mengko tapi. Nggih. Nganu nyetakne putu. Nah, dandakne Dandakne putu. Dandakne putu. Heeh. Dandakne banner. Aku koyo ngerti-ngerti ya. Aku ora tau lho ngono ki Om. Ojo aku durung wancine. Kurang wayahe. Kabeh iki enek masane. Iya lah tapi Nikmatilah selagi kecil dan Ya. selagi besar jangan menjadi kecil. piye kuwi? Ya iku mau sampean kan sik masa-masa muda. Iya. Nikmatilah umume dadi wong nom. Nggih. Aja mikir wong sing kaya wis wong-wong kuwi aja. Iya. Kuwi keladuk kowe jenenge. Wis mben ae. Nah, tapi aku awor mbak-mbak ngene iki rumah aku bendina diedukasi. Om. Oh no iya. Kowe tadi pendengar setia kowe. Pendengar, kayak aku karo Mas Repan ngene Nah. iki ya. Diedukasi terus bendina. Jenenge korban penistaan. Nah. Monggo, Jeng Ayu mbok pilih wonten panyuwunan. Pripun Nggih. Pak D? Ingkang wonten mriki ngesaken napa? Kita ngesaken napa badhe Ngesaken dipun layani napa? sareng Mbak Dewanda. Bapak mboten? Oh nggih mboten. Oh lanjut. Lanjut. Ibu-ibu ten gayeng. mriki lagune napa, Bu? Mboten, mboten. Alah kowe Sing takon mriko- lagi nganu. Mriko lagune napa, Pak? Mboten. Bu? Mboten. Oh, Nah, nggih. tenan ta mboten kabeh. Ora nek sing njaluk. Sing jemek-jemek maling Ah, ya, Pak iya, ya. monggo. Jumbo kalian kahanan Aku jemek-jemek. tak nggawa gombal lagu musik jemek-jemek. Kok sampean bagian ngepel lenen mburi. Ora tak agi ngelap. Sing ngelap sapa? Hah? Sing ngelap Sing apa? jemek, jarimu jemek-jemek. Oh, ngono. Nyemek-nyemek, Mas. Ya Mas Repan ya. Iya, Dek. Aduh, tambah manis saya masih seneng aku. Lambeku meni ya Dek ndrawedeg. Iya, Dek. Iya, Dek. Nyemek-nyemek jari kan dalam kolam. Bagiannya sampai Kak. Kanebo. Ayo Mas Repan semangat ya sayangku, semoga. Amanda Campur Sari. Lep yo ora apa-apa sinyale gano ayo. Nggih, Pak Dewanda aja lali. Pripun? Duta syuting multimedia. Oh nggih, niki siaran langsung Mas. Oh iya, jangan lupa di subscribe. Yang di Streaming. rumah jangan lupa di subscribe, like, komen yang bagus-bagus ya. Lah, oh ono ndek kono apa aku nganu ning kene. Iki sik ngaso ning kene. Alah katanya nyedek rene. Alah, ayo Mas. Ngaturaken sugeng santen kagem Bapak Ibu. Monggo dipun happy pasugatan ingkang sampun sumadyo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni
MC ini lho, masih awake gede suarane cuili. Oh iya. Pemane sing ngendang masih wong gede. Cuwili. Sampeyan nek pemane ini sandu sepik bagian sing iku lho Mas. Sing ngene wi, roh mbak. Aku sing bakat Keledang keledang kae teko pranyata janji ning datar citra kalit bisa saumpama Injih, dia iki sing rada semangat jalukane Mbak Anis banget sing semangat toh. Oh iya. Permintaannya Mbak Anis, apa lagunya Mbak Anis? Sing semangat. Mbok pilih Biyodo Sinoman ngersakaken lagu monggo. Sing badhe nderek nyanyi, nderek nyekar monggo. Sumangga. Mbok pilih wonten panyuwunan Pak ing ngersakaken apa Bapak? Podang kuning, nggih. Podang kuning DJ nretek. Waduh DJ. Bapak mboten kersa minggah mriki. Monggo dijogeti nggih kepareng sumangga. Sumangga. Mbak Intan, monggo dipun dampingi podang kuning panyuwunan saking
Pak D kawula. Ya berduku Oke. Pak A. Bapak niki penyanyi ini kali loh Bapak. Nanti geton nak ramunggah ya Om ya. Satu musuh dua. Iya. Sing geton sapa? Sing geton ya Bapak Oh, dudu awake ya. Bukan. Ya dhewe rada geton. Lah iya. Soale meneh iki wis ganok lho Dek nek kene. Nah ya, Heeh. engko bengi ae wis jam 1 wis ora enek. Ora enek wisan. Bapak tenan ta iki? Mboten. Mboten. Mumpung niku lho. Bajune sami biru-biru. Nah. Niki Iya. tasik kinyis-kinyis sedaya ya Mbak ya. Aku sik prawan lho, Aku Mbak. sik prawan teman. Padha prawane ya. Heeh. Kita masih sekolah. Heeh. Kaya tuwek pean lho, Mbak. Lah dhuwur pean ki. Oh, aku no dhuwur-dhuwur cilik lho Kak. Aku cilik-cilik oh. Cilik-cilik. Tuwek. Cilik-cilik oh gede. Oh ngono. Heeh, maksudnya ngono lho maksudnya. Ayo Mas Aris. Semoga Mas Repan. Aku ket mang Mas Repan terus. Lah iya. Entah Kak, manis e Kak. Ya apa? Foto-foto tak foto ya tak kirim meneh lho. Tak sawang-sawang kaya weci. Makane kok enak. Makane kok enak. Enak, anget-anget Anggar asin. dulu mesti mati. Lah iya, maksudnya weci gosong iku ta? Pandare. Ora ramas ngono nesu Mas. Aduh. Ya. Amanda. Aye. Yo, yo.
Metu ta sing anyar. Iya, metu Domo, iki, Pak. iya. Ngono Minggu jarene MC-ne sing njaluk. Lah iya. Asine wis greget mang kudu ngetokne. Yo aku sing tau story-ne wis gatel kepengin ngecek kok. Kepengin ngecek. Ngecek. Ngontrol. Iya. Lah iya. Ndang golekno jope ngono lho Mas iki. Ngono ah. Mas, campur sariku nen reteke Mas. Kok nretek to bahasamu, Mas? Disco. Anis. Titik lho. Ket mau adek jenenge iki. Engko lek diusret karo Cakman wis barak dhewe terusan. Enggak apa-apa, aku ben tambah cilik nek diusret. Apane? Nyali kita lho cilik terusan. Awake panggah. Kleru nek. Lah iya. Nggih minangkani saking sinten Kang Mas Dani? Pak Wo. Nggih, Pak Wo Sri Gonca. Nggih, matur sembah nuwun requestipun. Nah, nggih. Kamangka tiyange sampun kondur lho menawi. Nggih, pun to. Adewe ngono tetap menjaga amanah. Nah, kita kan setia ya. Iya, tanggung jawab. Lah iya. Diwelingi request kok ya diunekke no. Mangkane. Merga Oh, Apa? saking besti. besti, heeh. Nyapa? Ya, ngene lho. Wonge wis metu tapi sik pas lah ya Allah Lah iya, repot kok ae. piye to? Iki- Sungkan aku nih sana ijo-ijo karo. Hah? Sungkan. Sungkan aku biasanya abang. Ora oleh ngono kuwi ta. Ora, Mbak. Maksudnya aku nggih klambi abang, ora nggih iki biru. Oh, cah iki buta warna. Nggih biru semoga abang. aman deh. Nggih. Wonten Cak Busari ingkang wonten wingking dipunrantos nyuwun lagonipun Cak Busari. Mang wis ngeteri jajan lho, Dek Barbie. Aku ora nyiliki ya, ora nyiliki. Salah. Ada Mbak Risa. Orang ketok wajahe ning kono. Ayo teko. Oh. Dino minggu sing tak tunggu
rasane Ambekan barang. Oh, ambekan barang. Rumang samun joget terang nggih tenaga. Adewi ndang gek teko nggen gek lingguh neh. Adewi wis tuwek jompo. Dirimu aku jompo. Oh ya wis aku maneh tak lungguh. Ya tak tuthuk lho. Urung wayahe lungguh lho. Ya ndang. Ya. Nis godhongku ya apik ya. Ndi? Oh kuwi to. Iki lho wane Aku dhuwur. nyalon nduk kaya godhong tapi plastik. Kae palasu. Zoyo. Iki prasaku wit. Wit. Ndi? Iki to? Uduki Apa kuwi? cakak listrik. Oh, katarak pisan. Aku kita mangap loh. Janjane kowe ning endi? Kelagatmu saja nyupriyani. Hatiku sujana kowe kancan karo wanita liya. Nggih minangkani kaya Bapak Haji Roma. Wah. Ayo. Kene. Ayo Kang Winardi. Ayo tol sapa? Kang Winardi. Iki? Heeh. Oh, alah ngono nek mung aku jenengmu yang aku Ardani. Lah ya kepanjangan ning Ardani Muhammad Winardi. Muhammad emang lho. Lah iya, Muhammad kok ning tengah ya. Sak muni-munimu Sri. Panggah oleh So, sampean kan wong sabar to, Mas. kabar jaya. Sabar. Tur neriman. Sing njaluk sapa Mbak Sri? Saking pengiring kemanten Kang Pengiring Mas. saking Nggih, Wonogoro. Saking Wonogoro. Nggih leres. Nggih. Pun aman Oh, ten mriko. nggih. Sik kula nderek tanglet ten Wonogoro pun mboten banjir ah. Mboten nggih. Soale wingi Mbak Sri nggih story banjir wingi. Kok aku ta? Sapa? Ki lho. Iya, pun aman nggih Wonogoro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi jawanipun sak lumrahe mawon. Jane Kang bapak Mas, ibu nggih. lek njaluk banyu ket winginane gedeng dikeki kakean. Kakean lho, Iya, terus dadine dadi amber. melok kintir. Heeh. Wis ayo aja jangan berteman, jangan Iki berteman. pisane wong loro iki sitok ning kono ngerne ngene lho. Yo, wasik. Amanda. Duta Multimedia. SR. F2. Bojoku meteng telung wulan. Iya, Mas. Bendino pingin jarine ngidang. Saben njaluk kudu keturutan. Iki nyidam apa kesempatan. Iki ono perbuatan memas, watakku cilik magawe lemu. Seperti nanggo kayu turu, rati wae mangko kowe nesu. Yo tenan lho, Dik. Aja nesuan ta. Wong lanang isone gur njaluk, Masa ngenteni diwehi durung mesti diwehi. wedok kadang ya jalukan to, Mas. Ora oleh njaluk ki wong lanang. Iya nyocah ayu, Ya, Mas. bojoku sing ayu dhewe. Dhewe dhewe dhewe.
Sunduk toh? Saya dong Mas. Ya ora pentol ndok toh. Heeh. Ndoknya cilik apa gede? Sing gede. Gandeng ya. Cilik ora. Sip. Bojoku meteng telung wulan. Lho lah iya. Mendino hinam carine hidam. Dapat jaluk kutu keturutan. Iki hidam apa kesempatan. Iki ana perbawakan Mas, wetengku cilik gawe. Kowe seneng kok gawe motor. Merah diwehi kok kowe nesu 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 nesu. Cocok karo keadaan Mas. Oh, Ancene penak mentol. He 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 he. iya iya cah ayu. Makasih. Bojoku sing sering nesu. Sering nesu-nesu. Kek nang ngomong. Apa sing kok kepingine? Kek nang tak turuti. Saya tapi ini sing gampang-gampang. Janji kudu keturutan lo Mas. Oh, Dek, piye? Aku pengen pentol sing dawa sunduke. Aku pengen pentol sing loro andane. Aku pengen pentol sing akeh amine. Kowe njaluk pentol Sing sih. loro andake lho Mas. Kowe seneng pentol sih. Sing dawa sunduke. Kowe pancen dokoh pentol pentol pentol. Sing loro andake. Kowe njaluk pentol Sing sih. loro andake Mas. Kowe pengin pentol Sing sih. dawa sunduke Mas. Kowe pancen seneng mentol mentol mentol. Aduh, sing akeh amine. Sri ki selerane padha. Podone piye? Iya, Mbak Sri kan yo nggawe anu ndoke loro. Alah. Terus mari ngono. Ya akeh mine ngono Ya to? akeh mine ya sing Iya, enek iya, sunduke mek bedane iki sementing enek sunduke aku penting dawa sunduke. Mine putih apa kuning? Hah? Mine Ini putih apa tergantung kuning? anaknya sembarang aku arep kok. Ya. Ya, Aku saya ngomong mie selerane tuas-tuas padha. pingin bakso. Iya. Mbak Intan, Mbak Dewanda, ayo dikei hadiah kanggo mantene sing nembe mlebu bareng-bareng niku wau. Nggih. Didongakne, ayo. Apa pengantin baru apa sholawat badar napa-napa sak kersa apa tiket swarga. Pengantin baru. Ayo Mbak Intan. Ayo Mbak-mbak cantik, pasukan oh. Kok pasukan oh to? Senengane Oh. Oke. Oh, yo artis Marina dhewe mudhun. Iya. Bar adewe tapi diantemi ning buritan ngono. Kok wis bingung mudhun ae. Ki gerakane kudu sing apik lho ya.
Bapak Ibu hadirin sekalian,